Jangan.
اللهم صل على سيدنا محمد.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Oh,
Bye.
Oh,
Setunggal panglipur kinen mituhu karso saking panjenenganipun ingkang minulya kang mugi ganti wontenipun Maulana ingkang sampun kepareng. Kang inggih pripun menika kala wonten dawuh nggih ingkang kala tampi lumantar panjenenganipun Al Mukarrom Rama Yai Kayubi nggih nyuwun kaaturaken suka panglipur lumadi kadang-kadang hadroh Al Mutakin kasuwun lelagonipun menika kala temanten jati ngoten Mbah Yai. Monggo. Sing bawa sinti iki. Ayo Bud. Aku ki ora tukang bawa, engko nek ming kono-kono dadi rada dinggon iku. Ayo. Aku karo tak belajar kok. Mbok menawa sesuk ning sinanggap kok. Kucari-cari teman hidup yang sejati, sampai sekarang belum juga ku jumpai. Oh alah but masa kok yoro kok petuki ngesakno Rama Yai ya diteruske nek ngono. Teruske ku ingin menikah cukup hanya sekali, rukun bahagia sampai anak cucu nanti. Sean ngempos but nggih aku cuma impo nggih masa krungu ya iki mau dikara ya bejamu ya rezekimu lantaran saka Al Mukarrom Rama Yai Kayubi nggih masa sliramu bawa ngono kok ya ditekokne karo penyanyine to but. Lho aku ki wong jujur yakin demi kamu but tenan aku ki lha tek kok ngene but pak niku tesik Joko to oh isih aku ngono aku malah piantune kuliah pisan ning Ponorogo. Lah, wala iki kesempatan iki. Ayo muga-muga lantaran iki gak engko iso satu hati satu. Adeh, ya. Jan. Ora ndelok jelalahke nek Rama Yai iki nek ngekake PR ki jelalah kaya gandeng rumah saku iki. Jan. Kula wau ngaten to, Mbak Jo. Pripun, pripun? Iki wau kula kandang let Mas napa Pak ngaten. Oh, ngaten. Tapi nek tipun persase kangge parsoryane lha niki kok emas. Lah iya. Layak penyanyi sik brondong kabeh. Cacat. Bejamu but aku jelalah ya wis tuwek. Ya, nggih, monggo sinambi gegujengan kalajengaken mengga lagon kang kasuwun Al Mukarrom Rama Yai monggo satu hati. Oh iya kleru nek lah goro-goro pengen teko ibu dingen ndo aku sampe kleru gila aku sampean. Teman sejati kok ya. Mangga. Nggih, ayo but. Ku cari-cari teman hidup yang sejati sampai sekarang belum juga ku jumpai. Ku ingin menikah cukup hanya sekali, rukun bahagia sampai anak cucu nanti.
sampai anak cucu nanti. Gih, anjenipun cocok kalihan keadaanipun, gih. Allahumma sholli ala Muhammad. Mugi-mugi lantaran sholawat versi caping gunung ayo sholat jawahipun radi terang ngoten nggih Pak nggih monggo muslimin sedaya enom putri enom lantu Muhammad.
ayo sholat nggih. Saged sesarengan yang beriki kalenggahan lan sugeng binarak sugeng lelenggahan khusus jemaah mudan beri kalenggahan sesarengan grup sholawat lelibur wonten kalenggahan dalu punika mugia saged nabaipun regengipun swasana wonten ing dalem Bapak Wiji sak keluarga. Amin ya rabbal alamin. Monggo muslimin sedaya kagung putri enom lan tua mumpung senon dunya ojo ninggal sholat limo ya Rabbi
saking jerane pun Bapak Siswo sampun katur. Matur numpak becak medun mediun Kang Jum. Terus jari Pak Sispina moh medun. Monggo kalajengaken monggo. Nyuwun setunggal malih Joko Mlarat. Oh, Joko Mlarat.
Ora apa-apa timbu ora patek ketara ae. Yeah. Wah, jebule. Wah, tapi yo ora maedu Kang Anto. Nggih. Iki aku salut karo enenge Al-Mutakin. Nggih. Atase ming cuma alat sederhana ning jebule kanggo bernuansakan apa wae yo termasuk matuk menak. Senajan to niki versinipun dipun gabung kalian campur sari. Nggih dipun raosaken menika nggih raos adem boten kados dandut ngono. Nggih saja. Bener to Kang Jung? Saya dalu saya gae sembo jaminan iki. Termasuk yo ora singklar gebas sangga angger-anggering Pak Ugren. Niku wau saking gubuk Asmara mampir teng Kembang Rawe. Lah kok Joko Mlarat niki wau niki mangke Kembang Rawe sios napa mboten? Ngendikanipun sesideman. Wong ngaten. Rumiyin sesideman. Wong ngaten. Nggih. Monggo niki langsung kemawon. Niki mangke yen to dipun aturaken sesideman medal lho yi niki mengke. Wong ngaten. Nggih. Oke, monggo. Nah, pun to. Nah, pokok sesideman medal. Bawane 50.000 aku wis ora njaluk, Mas. Oh nggih. Aku bawa ora masalah. Nggih. Wong itu aku karo yu bibit ki yo ping karo nyah karo nyoh. Oke. Ya, ya. Nek ora ngono kok ora metu duwite. Eram tenan aku, ya. Juragan tahi. Sepiro an anu tindingamu an? Wiwitane andara sang peke priyo bagus kang olah budaya kutha gedhe bendoro terus kayu yun selendang saking oke ya kutu pramono ning wasis an angrung-grung marang bendoro dia sulistyo pijir nginjang ake alis terus tresno sesideman. Riku napa mriki? Riku nggih. Nah, wis kowe manut to musike ya Yu. Heeh. Ah. Iya ya.
Dekono lali kok kok dilalah kono ya dilalah ya lali pisan. Nggih. Kang. Halo. Kang MC. Pripun? Nggih. Niki wau anu. Pripun? Ajeng tangkep Mbah Gogel dilalahi mboten kenek niki. Oh. HP niki anu, HP napa niku? Rada kesel. Baterainya kok blas mboten wonten nggih. Engge nyuwun pangapunten. Engge sabar miyen Mas Budi mangke saged bergabung malih nggih. Nggih. Pripun bawa cumiran niki? Pun nyumanggaken gilir gumantos niki wau wong sawasu kok diaturi campur sari saiki pokalise sangka Almutaki ditanjake. Nggih, panyuwunanipun napa? Napa sing wau tiket swarga? Lha nggih ngaten. Nggih, niku wau kan ajeng teng swarga mampir gubuk asmara nggih mampir Joko Mlarat nggih mampir melih teng Sesideman lah la niki nembe mlebet swarga swarga nek cocok monggo dumateng kadang-kadang jam itu tiba wala terus selawat Almutakin engge tiket swarga malih dipun tanjakaken dipun lantunaken sumangga dumateng jam itu tiba wala terus selawat Almutakin nggih
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallu alaihi. Sing kuat imane.
Enggih, matur gunging panuwun tingkat swarjo nembe kewala kalantunaken minangka pamundutan saking bapa siswaya. Enggih mugi-mugi mahanane dumateng panjenenganipun. Nggih pripun bapa Jumiran niki bakda selawatan tirase campur sari. Napa Mas Budi, monggo. Mas Budi malih mawon monggo. Mas Budi nyengguyung napa? Iki kok cara raut dan kira-kira serampung kok, Bud. Iki bonus dari kadang-kadang Al-Mutakin. Ayo, Bud. Aku kuwi sontek apal aku kita omongi. Bih, nyuwun mik. Kalam
Nggih. Mening ya, Kang. Niki sejatosipun niki dangdut. Oh, nggih. Tapi dipun versi kalian Ma'ruf Amin. Oh, ngaten wejan ora maido. Nggih, sedaya malih matur gonge panuwun Mas Budi. Nggih. Nggih, monggo bawa cumiran. Nggih. Niki mangke nopo? Aku ya ora tak rada tak ngetok wong aku ki kanca ge aduh Malang kene dikira ora tak tawani. Nuwun sewu sugeng dalu Rama Haji Nur Iman. Nggih. Pripun pawartosipun Malang nggih Jawa napa mboten? Mboten. Lah mumpung niki Jawa nggih to, Malang doh kono karo doh kene ge pomo tindak riki kira-kira ya urung karan sak wulan pisan. Niki pungkung disengguyung kali Hadro Al-Mutakin jenengan menika nyuwun lagu nopo Romo Haji. Nggih, mumpung niki judulipun. Heeh. Lah wong ki ya ning daleme dulure dhewe engko dikira aku ra tawa-tawa. Lah ngoten Pak Sis. Lah dalan. Napa Romo Haji Nuriman? Napa? Malam Jumat. Malam Jumat loh, ya toh. Esuk sampe iki mau urung eneng kok sing dina jalukane malam Jumat. Madal ya bengi ya malam Jumat tenan. Ngono kuwi nek Rama Haji Nur Iman tak omong urung kok nyawer to barang. Lah jane aku ya ora nolak jane nek ngono kuwi. Jane tapi dene kok kuwi ning barang sing cedhok ya alhamdulillah. Lah napa kondur Kang? Nggih. Tuh, kondur Kang Kirun. Oh nggih. Kok yo ngoyo men wong sik udan kowe. Nggih. Heeh. Nang yo ora apa-apa Mas, aku yo jane yo rodok isin sak jane iki wong nari iki mau nggih. Nggih, monggo. Pripun Bapak Jumiran menika tamtu malam Jumat. Lho nggih no, niki wau sejatosipun Rama Haji Nur Iman menika Kang Rayi kali Kang Anto. Lha niki wau leresé malam napa niki wau? Lah dalah mula sangka kuwi deling ning karo Rama Haji Nur Iman. Oh nggih, malam Jumat. Monggo, Cung. Niki malam Jumat kalantunaken. Engkang nyekar mriku napa mriki? Mriku mawon. Sesarengan hadroh modern Al-Mutakin. Begiyo saged nambahi rege musasana. Khususipun Pak Yunus Sain Saiful Bait badhe katerakan saben malam Jum'ah. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala. Thank you.
Enggih, matur kuing ibadun, dumateng jamaah tu tiba wala terus salawat al-mutakim ingkang nam ingkang sampun hang lantunaken. Enggih punika saben malam Jumat minangka pamundhut atipun sinten wis derek saking Malang nggih. Romo Haji Nur Iman. Nggih, Romo Yai Haji Nur Iman, nggih mugi-mugi mahanane dumateng manah panjenengan nggih. Dumateng para pundhen tamu undangan kakung sono putri ingkang tuhu kula hormati nggih nyuwun pangapunten niki mangke kadang-kadang jamaah tu tiba wala terus selawat al-mutakin nggih tabuh sedoso pari kedah lengser pramila niki mangke mbok bilih mboten wonten pamundhutan nggih namung dua buah lagu setunggal napa dua buah lagu ngaten pramila monggo dipun lajengaken napa niki ingkang baku mangke tabuh sedoso tepat mangke kadang-kadang jamaah itu tiba wala terus selawat al-mutakin keparang lengser awit nggih taksih kathah ayanipun nggih kro-kro niki nggih taksih sekolah taksih kuliah ugi taksih wonten teng sawah pramila sepindah malih pangapunten mangke tabuh sedoso kedah pari kedah lengser ngaten matur nuwun. Monggo pramila dumateng bawa cumiran napa niki mangke satu napa dua buah lalagon. Monggo jumanggahaken. Pripun Romo Haji Nur Iman malam Jumat iso ngredahne udan. Ya mbok menawa tambah siji udane iso terang belas. Amin. Si tok-toke nggo tamba mulih, nggo sangu mulih, kok nggo tamba mulih. Napa malih Romo Haji? Monggo. Si penting ora banyu langit. Monggo Bapak Wijayanto monggo napa? Padang bulan. Padang bulan nggih. Sampun. Sampun nggih. Napa meli? Cek dieling-eling nganggo PR. Wong karek sitoke lho. Kidung Wahyu Kalasebo. Wahyu cocok niki nggih, cocok kare. Nggih, monggo. Kangge ndok niki. Kangge mungkasi monggo kalajengaken niki mik tak caoske jenengan malih monggo. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Terima kasih.